Ah, nomah jenuh. Ora ada panggilan. Dibantu ngomong omah, mending bulan mending kancaku kalah. Bolo kalah. Ngomong omah. Dan Getruk asale saka tela arep nuthuk konangan ora tuwajo ade iki piye salonku kok ngene iki yo mati mang piye sapane yo ya pengen nyetel dangdut iso ya iki mang batinku yo piye iki wah ya ana sing dipangan dheker-eker coro ngene iki lagi kono wis tak jandakno ngene nuwun sapa nggih sinten nggih kula sinten kula nuwun lho apa sinten kula sinten kula nuwun sinten kula sinten kula nuwun piye sapa iki wis metam cerak bukake sapa iki monggo Bina. Sampeyan niku wong? Mboten dureng. Monggo sampeyan dahar. Diyane sampeyan pundi? Wonten kula beto, Pak. Desane jenengan desane ngeten. Iya kula. Selondoran iki lho. Selondoran sing etan-etan kula desa niku. Iya. Sampeyan sinten nggih? Niku lho pas cilikane kulo kok kabeh aku cilik ndak turu bareng, adus bareng, mosok lali. Sopo? Tak iling-iling isik. Aku ki yo lali. Lho sing kebutan salon pojokan sing mbul-mbulen matane manggar. Sing pas tak sentap iki langsung. Hewe ngono iku. Panggiling. Ah ya Allah Gusti. Lali lele. Saiki wis gedhi. Nggih, lha piye? Wis kok umbel-umbelen. Lha piye nek? Duh. Imang apa? Nyipi apa piye iki, Mang? Aku kok wis tekan kene. Iki mangan. Del, omahe jenuh. Ngono. Ya, pengen rock. Kanane bolo kawah, bolo dicili aku piye kabar. Alhamdulillah saiki aku yo ndek tato. Tatone kala jenggeng. Iku sing kose iku jengking. Heeh lho. Iki kok dijengkingno. Iya. Iki dhisik iki ceritane ya tak tato iki yo perkarane yo. Aku sentryman, benggolman, anu sentamen, pertimen, sukimen kita agak bukan dengan dos, sentimen, aku karo wong goro-goro genah tato, tak tato, cek ketok geger ini, aku nang kolon jenggeng, ini mang, kowe kerjaan saiki apa kerjaan saiki? Aku nomah iki. Rogi. Awet kanthi SMP tapakan kecot. Yo aku kerjaanku nyulap kecot. Adol nyekolahnya. Alhamdulillah sing penting iki asline iku nganu ora nyolong. Nggih.
Karena betane. Sugatan. Iya. Dubledu. Don. Hei. Dibledu mang. Ya iki lho sugatane. Di tamune mang. Iya tamune wis. Monggo Pak, pinara. Monggo. Nggih, matur nuwun. Monggo disambi. Aku paku nek cantik kok turun delok. Anten nggih. Semoga disambi. Nggih, matur nuwun, nggih. Apik, Anjen monggo aku pakanane yang niki. Enak tenan. Monggo disambi. Nggih. Monggo unjuke niki mun wonten kok. Tuh. Iki lho toyone, Pak. Piye wiling tergiling. Kula lali binimu. Iya. Wah, seger tenan iki wis segar. Maklong. Merek banyu aku. Iya. Tapi dia anak aku di bojo mau sing. Aku iki ya wis ngene-ngene iki sik ngombe nek nganu ya lagi seneng wong wedok. Yo ngene iki aku saiki. Aku rene iki mangan. Iya. Nganggur. Aku pengen sekolah lan duwe sandel. Pengen golek kerja. Pengen dijahit. Ngono. Duwe pembelian. Wah, pirang-pirang lho aku iki yo padha mandor dhisik. Dhisik mantur napa niku? Mandor suka. Mantur suka. Mandor suka. Mantur kok ya suka. Mantur suka apa? Ya wong-wong sing gelem nganu suket sapiku ngono. Dhisik. Nek sampean gelem iki ana kerjanan. Napa nih? Loro kijing. Iya. Jegur kali kok di gogo-gogo ngono lho kaya tak cilik-cilik jaman ambiaku iko lho nang kalenan. Sesuk mangkat yo. Jam pinten? Ya jam 6 jam 7 lah ngono. Lah jenengan ngono nganu gogo-gogo. Sore ndori. Lho, lah jenengan? Yuk mandor ah.